karo Dede nganggone iket. Kandhane Siwa kena nggo tamba. Kewan gedhe mangane suket, irunge dawa, kupinge amba. Sing wis tau nyang kebon binatang mesti weruh. Golek rajungan wadahe kreneng, entuk sing lemu, kari kurang bumbu. Wong kelangan malah do seneng, sing do nemu sambat padha mambu. Kowe tahu kelangan tau mesti, ya dah? Pengen penak akeh badine, aja ngasih lengah pas dina Slasa. Dine enak rasa rotine, nanging sing tengah kok ora krasa. Roti apa jenenge? Niat ngelayap lunga kabur, duwe sangune iwak kikil. Duwe sayap jarang mabur, nanging sungune enek sikil. Iki kewan apa? Omahan wae akeh. Nata bata kanggo gawe griya, karo dipantek jumlah 60. Pendekar wuta klambi kulit boya, ana kethek nangkring neng pundak. Sing seneng nonton film mesti iso nebak iki. Karo mikir jawabane, aja lali subscribe. Yen wis weruh jawabane, tulis neng komen. Dolane bareng kulino meneng, nggawane gedhang pas dina Jumat. Rupane ireng malah do seneng, wujud wedang kanggo semangat. Ombenane para priya. Numpak angkot menyang Besole, lewat Gemolong tuku jasuke. Sing dicokot bagian bonggole, sing kelong malah pucuke. Mayoritas wong lanang iki, ya dah? Mangane wortel, ngombene wedang, adahe rantang, kari sethithik. Sega dibuntel godhong gedhang, jerone kentang karo iwak pitik. Iki panganan desa lur. Sambel terasi lomboke 8, jangan gori, madange kerep. Alat transportasi rodane 3, sopire mburi, penumpang
ngarep. Nek kutha Solo isih akeh lur nyoba ndang numpak sing durung tau. Menyang belik unduh tebon nalika panas, ribut balik njupuk busur nggo manah klopo. Pitik walik saba kebon jawabe nanas. Pitik walik saba kasur kuwi arane apa? Bedhekan iki lur.